Ngur apa ndelok kuwi apa apik iso mbah mudun. Iya. Rasa ndelok kuwi. Ndelok apa? Rasa adomu. Tapi madun tok wae. Woi iso. Ayo, berhitung. Satu. Saya nem. Ada satu. Saya nem ada? Ada, Bos. Guru Prasetyo Bombom ada? Dua. Rizky, oh Rahmat lah. Rizky Ram, S. S meneh. Sakit jabang. S terus. Benda-benda S. Iki nang catatanku. Absen yang biro. I ping telu. Ketoke, ora. Ketoke sing dibahas dek iki lho dek iki. Bakul gedang goreng. Pokoke sasi iki ora bayaran. Yo kowe lho, tidak tertib, tidak baik. Rungokno kowe ora apa-apa bayaran, dadi bayaran gedang goreng ya. Iya. Nah, boleh wokah. Ya, wis teko to surat pengunduran diri. Aja to. Rizky, kowe mengundurkan diri to. Lah tak kono jare penyauri de. Kau soalnya leping biru lagi A leping pitu. Apa? A. Apa po pos? Mantar wih kalau apa pos? Kau sih mama tu. Apa pos? A apa isping pitu? Ya tu I ping telu. Kau mama po S I mama lagi S isping lima dan catatanku cari cabang banyak. Tapi kau yang ini tidak tertib tidak baik. Wih potongan itu bukan ya? Tapi orang ngerti hitunganmu kan? Jelas jadi catatanmu. Catatanmu. Absen sidik jari. Hari ini berayana nih kodok aja. Men, men dah ya. Ojo sekolah mam. Nen, piye mam? Piye ar melu melu kui? Ora. Ar melu melu bakal kita goreng. Gedang ludo. Gedang ludo isi ngono kaya berapa berubah tua ya. Gerita itu. Ini gedang kepok digoreng ya mening. Gedang rojo ngono ya di kanyang ya enak. Ini gedang untuk isi. Di pakane mano ora gelem. Ora gelem mah ya bujo. Mah. Gol cici tati ne. Iya. Lha kuwi dipakane kethek nggo dingin tempat kan kancane ngono. Ora ada sing doyan kuwi. Gedang untuk isi. Dasar salinan gedangmu. Udah mikir sarungnya gak boleh. Kita tak wae neker mending kita beli apa jenenge mane-mane ngono kae. Mane-mane apa jenenge? Gedhe nekere. Asik. Aduh. Ya ngomong apa tadi aja nih guys. Ah, ini jelas sih. Lho, gara-gara Rizky ra tau mlebu lho. Iya ya. Bocah iki. Bocah iki angel kandhane terus. Padahal wingi wingi apa jenenge delok final MotoGP dhek ya wawanan karo aku lho. Kok pendapat bar final entak tuwane jare bales nek. Iki kabar iki dhek telepon aku jarene dhek. Dhek ade siaran Dhek iki iki dhek ning rene lho jare. Dhek iki rene. Rene. Ning dhekne kesel. Le. Jane aku bar bertani, aku kesel. Bertani. Bercocok tanam. Aku yo oh iya, aku wis paham. Menanam benih dong di kebun kita. Ambil jagung. Melu, ora melu-melu. Benihmu tanaman, Bom. Golek-golek nang polybag, Bom. Golek no polybag mbok. Ora polybag tekan aku wae gitu. Malah jare dokol kok. Tekan aku wae. Tur toleh ning jero. Tekan polybag iso kok dirabuk sing mening bentukul benihmu lho. Eh, apa omong-omong motor GP wingi iki sampai lagi. Wis rampung di sedelo kae lho. Wis rampung. Wis rampung. Rampung nomor siji. Nomor 23 jenenge sapa kae? Coba telu ki anu Baknaya. Baknaya. Lah ya kuwi lho kowe malah hafal lho. Peko Baknaya. Lah sing nomor 1 sapa? Eh, sing nomor 1. Edi. Ora enek nomor 1. Nomor 1 apa pokoke? Bisa dhewe A. Aku absen sekolah itu. Absen sekolah. Lah kowe jenenge dia nomor 5 kowe ya kowe. Absen nomor piye? Kowe 6 berarti. Aku E ya. Iya iya iya. Lagi channel ini channel kali TV ya.
Jadi bom MotoGP kuwi nomor 1 kuwi diperuntukkan khusus untuk pemenang apa World Championship. Juara dunia kuwi oleh nganggo nomor 1, tapi oleh nganggo oleh ora. Tapi dhisik enak ya sing nggae nomor 1. Ya enak koyo jenis Stoner nganggo nomor 1, terus apa jenis Lorenzo tahu nganggo nomor 1. Jadi sing wis pernah ngono ya. Ya nah, pada saat itu jadi katakanlah hari saat ini tahun ini tahun 2022. 2020 muncul loro ya iki ya. Kuwi juarane Peko Bagnaia saka Ducati. Saka Ducati kuwi juara. Oleh salin nomor iso lah. Yo tahun 2023 boleh duwe hak memakai nomor 1, nomor punggung, nomor punggung. Nomor punggung. Nomor dek. Nomor dada. Nomor dek. Dek motor. Nomor dek. Oleh nganggo nomor izin duwe hak nomor nganggo, tapi yo oleh nganggo oleh ora. Yo kuwi koyo kuwi mau contohne jare sane mau Bian tahu Stoner tahu nganggo, terus apa jenenge Lorenzo tahu nganggo. Tapi kaya Marquez Bian milih ra tinggu, Rossi ya milih ra tinggu ngono kuwi. Dadi Marquez tetep nganggo nomor 93. Rossi tetep nganggo nomor 46 ngono kuwi. Dadi opsional. Ya, ya. No. Tapi mbuh dadi 2023 besok Bagnaia kuwi si Peko kuwi nganggur nomor 1 apa tetap nganggur nomor 3. Berarti masa aktifnya cuma satu tahun ke depan ya. Satu tahun ke depan. Kecuali tahun depan dia juara meneh. Kuwi sih iso nggone tetap tinggal terus, tapi ya kembali nah opsional. Kadang wong kan sangat cinta kepada nomornya. Perkara kuwi no tanggal lahir, potong lahir, keramat, apa mbiyen perkara kudu nomor ge nomor ya untuk kuwi ora nepi. Ya mau katakan aku jenenge apa guru Soekarno apa ya guru Soekarno guru Subambam guru Subambam nang mepi ya ten ning kuburan ya turu ning sore wet apa jenenge apa ya wis apa kuburan ya Kamboja lah aja ringin ringin kowe ora nganu lah levelmu sang isore Kamboja lah Kamboja tuh kan Kamboja. Ya anu apa sih cilik ya apa sih? Sakisar Kamboja ya Kamboja tapi cilik. Enak gue enak gue. Bo. Alah enak lah apa sih ngopo sih pet apa lali aku doyan pokoke kuwi. Wis kuwi. Nomor pi oleh nomor tak songo lah katakanlah ngono ya to. Oleh tak songo diudoni tembus ya to. Daftar MotoGP bakal ngumpe nomor tak songo ngono. Nanti kan tiap tahun mereka kan filosofi ini dewe-dewe cara pembalap. Tapi ngono kuwi enak rasane padha no. Ora enak gak iso. Berarti sitok ngono ya. Gak iso nek apa jenenge dalam satu disiplin gak iso, kecuali nek dalam multidisiplin kayak misalkan MotoGP karo Moto2, Moto3 iso padha ndek padha. Tapi nek dalam satu disiplin MotoGP kuwi gak iso padha. Moto2 ya gak iso padha. Tapi sak rohku papat 6 sing gawe Grossi ya. Kuwi kayaknya diabadikan deh bos. Maksudnya nggak ada yang lain nggak ada. Tahu ada ya sungkan jadinya kita ya. Saya ubah. Kita ya sungkan. Kita silaturahmi dan. Kuwi diabadikan. Karo apa nih nomor dasongo kuwi diabadikan. Gue nih siapa sih nih? Cuman celi. Aduh, apa sih Amerika lu? Anu. Aduh, sopo ke Amerika Honda bareng Hayden. Nah, niki Hayden kuwi diabadikan. Karo sing sama mati kayak sama itu yang Jepang utuh tuh. Ya Hayden yang ninggal nanti. Si Simon Celi bareng kan ora tinggal. Simon Celi ya, kuwi diabadikan ada daun nomor-nomor sing diabadikan. Tapi ngono kayak gue rani ya terbatas orang di cedak ya atau cibika ya. Yo lek kakean yo bingung lek nyepet ya. Ora nang gone. Tek komburi kan. Saya mulung dicit yo mupeng. Mupeng. Jadi iso kan nomor HP apa nomor NPWP ini kan yang penting dah. Nyepet yo nyepet kuwi enak anu dhewe tukang nyapa jenenge tukang stiker. Desainnya dhewe enak dhewe tukang stiker. Ngaping ngono paling. Kating stiker, aping cek stiker ya pun rogo ya. Google lah. Undang sak pun rogo. Undang sak pun rogo jare ne. Iki Peko tadi. Wingi kok rame iki ning Valencia iki terakhir balap terakhir. Iki sing juara loro sapa? Juara loro ya anu no Quartararo. Quartararo untuk Yamaha 20. Oh iya. Jadi kan wingi iki asline menentukan babak penentuan. Sempat anu to coba apa kiter-kiteran to wong. Yo iya lah balapan masuk sawang-sawangan. Sawang-sawangan itu jeneng balapan. Maksudnya ngarep buri itu lho. Balapan ngocok sawang-sawangan. Balapan nanam benih lho. Masuk balapan gerum lilik-lilikan. Apa maksudnya apa ngarep buri itu lho?
Ya pertama, lap pertama. Jadi wingi iku gur selisih pirang poin ya, gak salah sih apa kaya pirang poin mbok sithik lah pokok kuwi. Malah di anu do nomor tabel kertas itu nomor 3 ya. Apa nih? Finish e. Finish e gak nomor akeh deh. Nomor mesti ta? Heeh, nomor akeh nomor gak gak nomor 3 lah pokok. Nomor apa tuh ya? Gak podium. Malah si sapa? Baknaya ini malah buri loh. Ya tapi kan selisihnya kan ada. Selisihnya kan 0 poin. Pandang finish loh. Wingi ku perebutan gelar juara dunia ku selisihnya sekian poin. Kui Quartararo bisa jadi juara dunia. Nek DE kui podium siji. Tapi ya dia ingin apa jenis rumit kaya Suzuki barang wis rambungan dulu. Ya ala pala pengen rupanya pokoknya. Tapi panggah wis ora enek tahun ngarep et. Ya iya tapi aku bingung aku. Panggah memet aku FPS lho. Cuman aku sih bingung loh. Kalian sing kok delok ngono iki sangka kono iki wajar ya, tapi aku delok balapan sing motor GPI aku yang gumun kuwi sing tak deloke ora gur balapane tok. Napa ne? Kayak ndelok ning TV no kae iso kaya kameramene barang ngene kok iso nyuting banter kaya ngono. Banter kaya ngono gek teknologi. Lah iya maksud kuwi kok iso kaya ngono-ngono lho teknologine kaya gawe apa ngono lho. Lah kuwi kan apa jenenge teknologi sekarang kan gak biyen saiki pun gak cuma apa jenenge gambar kamera ya kaya jenenge telemetri motor barang kuwi gas mbuka sepiro ngerime sepiro kecepatan sepiro kok kabeh kuwi enek. Berarti wis terkoneksi karo terkoneksi karo dhuwur kono. Ono lek terkoneksi karo dhuwur kono. Bahkan sing paling terbaru ya detak jantunge anune kuwi apa jenenge enek plate apa ngarani kuwi heart rate apa lah ya detak jantung kuwi to. Iya pasti ki oh apa jenenge tok cara babalan kan pelatih kuwi apa jenenge manajer time ku lho cara Ducati Luigi sapa kae bagrangnya kae cara Yamaha sapa kae jenenge lha sapa laku service Lin Jarvis kuwi enek iso dimonitor iso mbuh piye carane kuwi iso dadi kuwi ditayangne ning kono kaya dek ingi pas perebutan sapa Bagnaia karo Quartararo wingi pas slip-slipan kuwi sedilo ono ditayangne detak jantunge si Luigi del apa Bagna sapa Bagnaia ono nyapa kangelan pelatih kok pelatih Luigi Galnaia kuwi karo apa jenenge Jarvis Lin Jarvis ditok ning kono dadi seberapa berdebar kasa berdebarnya seberapa berdebarnya pelatih kuwi apa jenenge manajer time kuwi pas ndelok apa anak buahe apa jenenge time apa merebutkan gelar juara kuwi sampe enek mbok. Berarti iso ya sing didelok atrite kuwi sing pelatihe kuwi mau. Pelatih. Tapi koyo ini pembalapnya ya enek kok sing sore kuwi. Enek kok. Ya lek maksude lek pembalape ya wajar enek mesti enek alate. Lah kuwi pelatihe. Tapi enek manajere ki enek. Ning manajere enek. Jadi kan yang berdiri dengan Mas Dian. Iya, cuman kan nyapo kok dadak gawe kudu sing manajer iku mau kan sing penting kan ning pembalap iku mau. Enggak, itu kan untuk kebutuhan entertain. Oh, entertain. Jadi wong-wong ben ngerti lho, wah apa jenenge seberapa peduli apa sih manajer iki dengan apa pembalapnya. Berarti saya dhuwur detak jantunge si pelatih iku mau saya peduli ngono maksudnya. Ya gue kan persep apa peti pinompone masing-masing cuman kan sampai kena setrum kudune ora sing kaya Ducati karo apa Yamaha sih Suzuki kudune sing dianu sing apa jenenge sing kaya jantung iki Suzuki kudune Suzuki ya kabeh cuk tak ngarep nganti kaya apa cuk tak ngarep aku kerja apa cuk iki ndredeg pol kuwi habis nek gue ngerti Suzuki bom dadi iki mulai jane tahun 2000 piro kae 17 sok ero pindah padahal sapi-api lho iki tahun ini kok kompetitif dek tahun paling kompetitif Suzuki tahun ini yo 2 tahun yang iki to enggak sik koyo juan mir juara dunia kan perkara covid terus apa jenenge apa kaya apa jenenge nek yo tidak mengurangi rasa hormat ya apa jenenge mejer lah jare juan mir sing juara dunia sing tahun wingi kae
sing zaman-zaman Covid kayak cuman sing bener-bener kompetitif si Marquez enek apa pembalap-pembalap sangar enek. Ya tahun ini 2022 ini pas kompetitif-kompetitif BE duit enek. Perkara duit ini. BRI ora nyetoki berarti. Jaminannya apa? Oh iya. Tapi maksudnya aku lagi senengi selama iki GP iki lho. Maksudnya juara niki ora koyo dhisik iki gurku iki ya. Saiki apik tenan. Saiki lebih dinamis ya. Jadi sok-sok ora iso diprediksi lho. Sesuk sapa sapa nek gantine ora koyo kuwi-kuwi. Lha dhisik kan gur Rossi, Marquez, Stoner, iya wes kan tek akhir musim diruwi. Saya kira lebih dinamis, susah ditebak. Apa mana? Bapak Royo motor wes beda ya dia. Dia nek motor kan setiap tahun kan beda mesti ada pengembangan dan apa ngono. Jadi wong sing lawas wes ora iso ngendhaleni motor sing anyar iki. Tapi salah satu faktornya berkorone apa jeneng ngomong sing dominan sing bikin koyo Marquez ya semplah kableh ya to. Wih jenenge, wih ngerti Marquez ra mbok kenal. Tapi dhek ya urung kenal aku. Dhek ya kepleset to dhek. Dhek iki gloso meneh bos, ndak gloso. Terus nek koyo gloso ngono ki penyebabe apa? Ya sinerna. Ora fokus maksudnya nek gedang menawa enek gedang goreng ning dalan po. Gedang gedang kuwi klemun-klemun. Mambu iki ngayal, jome aja gedang kluthuk. Ngayal ae. Klemun-klemun bareng gluso dada. Rono mbom nek cara kasus e Marquez iki menurut pengamatanku asline ora layak rumasa kulit Marquez. Maksudnya sapa awake barang kuwi wis iya nek awake sing jelas remuk kabeh. Nek cara biyen ya bares ya aku pegel karo Marquez perkara dia musuhan karo Rossi. Yo biasa lah fan fanatik kan yo kuwi ya. Ya kan biyen FR ya fans berat Rossi. Fans berat Rossi. Fans berat fans berat fans berat. Aku biyen FBR sih bares harus apa karo Marquez perkara apa ya insiden biyen sing apa sih tahu crash karo Rossi. Aku malah gak seneng karo Marquez, tapi begitu Marquez apa jenenge Rossi pensiun, aku aslinya seneng jadi biyen iki cuma sangke enek Rossi mbeko aku pilih Rossi lebih saiki Marquez gak enek, aku ya anu apa ya Marquez gak enek, Rossi gak enek. Aku pilih nek Marquez soalnya dia iki apa jenenge perjuangannya gak kurang-kurang mesti enek apa jenenge nek tarung ya tarung tenan ngono lho. Dadi kaya kerep dhek kerep tiba kerep apa gak kok dhek kurang skill enggak dhek emang apa jenenge ngepus ngono lho. Iya iya. Ngepus dadi nek tramiring rong pol tenan yo rong dipol ning wis benak-benak ngeloso sing ngono. Sampai jengking-jengking sampai jengking-jengking. Ya adiki wajar lho, maksudnya adiki seneng Rossi iki wajar. Enggak non dhisiknya apa. Wis kedoktrin zaman dhisik iki ayo ndelok Rossi, ora ndelok motor GP. Tenan. Ayo ndelok Rossi. Lah kowe kowe nek ndelok nang omahmu, pakmu mesti takon. Rossi nomor piro? Tenan kuwi. Ora ndelok, ayo ndelok MotoGP ora, ayo ndelok Rossi. Wis kuwi mesti kuwi. Berarti kuwi sing didelok Rossi tok, liyane ora. Liyane ora kenal mereka. Tekan jenenge aran. Mesti takon Rossi nomor piro? Kuwi kaya ade nyebut motor kanggo Honda. Iya, banyu air mineral aqua wis kuwi motor Honda. Motor Honda. Motor GP iki ya Rossi kuwi. Terus nek misale motor koyo ngono-ngono kuwi kuwi asine iso ra tinggi-tinggi ning dalan umum. Ya ndak bisa dong, Bos. Penyebab e. Yo ora iso lampune ora enak. Nek kuwi kan iso dimodifikasi to. Dadi kaya surat-surat kan mungkin iso diurus ya. Tapi nek misale basic montore iki sebenere iso ora ngono lho. Ora oleh iki melanggar aturan. Lek digawe ning dalan, kuwi kok kaya komeng. Suwe kabeh lampune. Wiki ora iso lah kebanteren. Wiki kan MotoGP kan motor prototipe to. Motor prototipe iki motor prototipe iki apa bahasa Indonesianya apa? Motor aduh apa sih prototipe iki? Enek maksudnya enek arti yang lain intine. Purwarupa cara basa KBB ini purwarupa prototipe. Jadi motor prototipe kuwi motor pengembangan sing dikembangkan khusus untuk itu. Untuk balapan MotoGP. Oh, berarti ora untuk pengembangan tinggi
produk massal ya Rian. Mungkin nanti teknologi yang ada di situ bisa diadaptasi, bukan di diadaptasi. Bukan, ya, diadaptasi ya. Aja sebatas diadaptasi, bukan di apa di plug nih loh, maksudnya di copy, di cloning bukan, tapi diadaptasi. Misalkan oh ini apa teknologi ini di MotoGP dikembangin ning kono ngeng teknologi quick shifter. Quick shifter iki sing pindah gigi tanpa kopling. Tanpa kopling. Heeh, lha kuwi diadaptasi ning motor apa jenenge motor produksi massal iso. Padahal jadi, untuk saat ini nek misalkan ngoper gigi tanpa kopling mencolot ya. Yo, ayo. Kuwi terus contohnya siji jenenge apa jenenge prototipe quick shifter mau terus enek sing iso kok saksikan dengan mata kepala sendiri kuwi slipper clutch, slipper clutch. Apa kopling ini? Kopling jeneng arane teknologi slipper clutch kuwi yo asine kuwi ning R15 kuwi yo sing V. Oh lah sisu antara ya kok sisu biasanya nek lawan meteng gitu. Piye maksudmu piye? Kok jago saya tau perawan meteng piye? Kok perawan nek meteng. Maksudnya dong rawan iki tapi wis meteng. Lah nek kuwi sebetulnya ora perawan yo juga segel. Ora bisa. Buka door prize lah. Wis ego tamir wek ya, srewek apa sih? Kuwi arane wis di test drive. Wis lagi ora kamera coy, pitik iki tak. Nggih, rica-rica. Tekan endi mau sih perplat, perkasi neng R15 V3 nih, Kak. Kuwi ya asine yo adaptasi dari MotoGP. Dadi MotoGP wis mengembangne wis test segala macam terbukti itu bisa menambah performa di adaptasi ke motor produksi massal ngono. Dan aku pengen motor produksi massal di Geba tapi gak mutu JP, BSPK, Superbike ini motor sing kok iso kok tuku ning dealer. Tapi di apa ning sing apa jenenge sing kaya balapan ning dalan raya kuwi sing apa itu? Okay, so of man. Oh iya, gue mati ya. Lain gue. Gue kok mati ya. Gue beda. Dalane maksud dalan umum lho. Iki dalan desa ngene iki. Dalan ngene iki Buritan Lampung ini iki. Padha. Heeh. Nek ngerti botok gak masalah. Lah ini nyantok pager tonggo. Salah. Nyantok meletek ning pawon jare-jare iki. Biasa dilesep ning apa? Jenenge pawonan ngene memet. Lah iki lagi mlesep ning telo ning pawon ning dapuran. Ndas kok iso. Terus anu, apa jenenge? Bedane motor GP karo Superbike apa? Lah iki Supercape, Supercape. Supercape lan Supercape. Ndak dapat Supercape atau bus? Kira-kira beling. Subscribe pop banget. Kuwi ane apa jenenge gambar apa jenenge lonceng gereja kuwi empakno. Notifikasi ini ya empakno. Iya, saben dino setumpan dung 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 kuwi notifikasi ini benenek misalkan kuwi butuh hiburan kuwi bermetu dhewe ngono. Beda ya apa jenenge Superbike iki ya WSBK kuwi World Bag super, makanya apa? Maksudku beda nih, beda spesifikasi nih antara motor GP karo Superbike. Kau apa nek sak ngerti kan yukur nek Superbike rodok cilik nek orang ngono sayang. Kita tak jelasnya kata awal tadi MotoGP kui motor racing di balapan kui motor prototipe motor purwarupa kui arep duit sepira kui tak oleh dealer ora eneng kecuali jila nek Honda nek ngetok nih kui ngetok nih apa jenenge RC piro kui kui iso dituku tapi kui tetep kanggo track. Kanggo sirkuit khusus ning sirkuit tok. Tapi uga satu banding satu karo motor Marquez gak. Kuwi tetep apa jenenge basis motor MotoGP, motor Marquez segala macam gak Honda. Cuman apa ada beberapa sing disunati motor iki kok apa jenenge kanggo ya mah kelingku ya enak ta M1 iki. M1 gak iki udu M1 emang cek iso tuku ning apa digoreng rata sing iso tapi nek sing ning Honda RC 23V nih gak iku. Kuwi gak iso ning digeneratan gak iso. Tapi kuwi iso tuku ning negara pirang M 3M opo pirang 3M.
duit kuwi. Jembut. Oke lho. Ayo to. Oke lho. Lha kepatang bubutan. Kuwi lho kali. Kepatang bubut ning papat ya. Dadi bedane kuwi mbok, dadi motor GP kuwi motor prototip sing misalkan kuwi ning dealer kuwi gak satu ku. Nek motor superbike WSBK kuwi motor produksi massal sing di-upgrade sedemikian rupa sing ben malih kompetitif ngono. Dadi kowe wis tuku ning dealer iso. Wong bahkan ning superbike kuwi lampune ngarep dicuwi lho, apa jenenge stiker. Stiker tok tapi. Stiker tok. Asine enak ya. Ora enak, lampune gak enak. Lampune kudu ditutupi stiker ngono. Duwe stiker lampu, dadi ngarepi wis stiker lampu. Yeah, yeah, yeah. Biyen gak enak, terus apa jenenge? Enak regulasi anyar, aturan anyar, kuwi pokoke sekabeh motor kudu diwe stiker lampu. Lah pengen apa bos ngono kan? Pembalap kan podo takon to pas kaya ngene kono. Ya apa? Paling tinggi kamuflase. Dodo cilok ne. Oh, gua ci apa gua ngono kan. Tanya apa bos ngono? Takon ning apa ning WSBK. Ning bakule WSBK ora lah pokok. Ben luweh apa jenenge ben semirip mungkin sama motor produksi massal. Jadi wong delok iki ya ki mau ben koyo apa jenenge wong delok ben ngerti oh iki motor sing tinggi balapan iki iso tak tuku ning dealer ngono lho. Cuman ra iso tinggi ning dalan umum kan iso. Oh iso walaupun motore ya ki mau R1 apa jenenge Ducati Panigale V4 ngono kuwi ada kowe nduwe duit kowe iso tuku. Kuwi mau. Berarti kuwi bener-bener komersil ya nek sing kuwi. Komersil. Kuwi motor produksi massal, motor umum lah kuwi iso. Cuman kan nek WSBK kan di dua depan-depan ini yang bangga kalah ngejeni WSBK ini partai mesti di-upgrade. Iya, iya, itu partai mesti. Iya, orang mungkin juga di part-part RCB lah. Ya, sih, ya, pokoknya enggak. Ya, sandurin nih, pokoknya ampe sekompetitif mungkin. Bahkan, kayak Ducati armnya lah tetap nganggu single arm. Kayak Vespa mu. Sisih menutup, kayak. Engkling. Engkling. Arm engkling. Arm engkling. Kuwi saya tetap nganggo kuwi. Kuwi terus mesti yo wis anu lah apa jenenge gak oleh apa mengubah bentuk dasare apa segala macam tetap dibuat semirip mungkin karo sing produksi masale cuman yo pat-pate ada pat-pat tempo sing April ampe kuwi iso kompetitif iso banter-banter pol ngono lho. Kayak MotoGP kuwi prototipe nek kuwi ndek duit lah anu ora ora bakal didol ya Mas kuwi. Yo ora yene yo apa jenenge kuwi mau turunane turunane apa sing arane yo sing menyerupai yo kuwi mau Honda mung ngetokne tuku iso tapi kuwi pun gak iso diganggu ning jalan raya jalan umum. Lah koyo menik motor Rossi no digo apa yo? Ning anu no museum no bos. Museumne yo. Museum. Aku tahu ning museum lho iki. Ning tapi ning udu motor Rossi, motor apa jenenge ning Suzuki, Suzuki Jepang. Sik, emange ngono ki montore Gursi tok. Wah, montore sitok piye? Maksude si pembalap siji, montore Gursi siji. Apa beberapa motor dikan kudu. Beberapa lho rumah saku. Kudune kan enek cadangane to. Tapi enek batas e, Mbom. Dadi untuk misalkan ada ngomong motor GP ya. Satu musim itu, satu tahun ya. Satu musim balap itu kuwi tidak batasi cuma boleh pakai beberapa mesin. Nek sasis sih gak ngerti aku kayaknya enak ya sasis kuwi. Jadi nek mesin ya nek mesin kuwi dibatasi cuma aneh berapa mesin lho. Jadi apa tantangannya di situ tantangan kanggo konstruktor kanggo pabrikan kuwi. Jadi mesin kuwi orang gur terima banter tapi ya kudu terima awet apa ya kudu awet orang gur apa pokok banter gak. Soalnya nek nganti entek katakanlah misalnya kui rusak kabeh ngono ya wis bar wis gak oleh balapan neh ora oleh ditukok neh ngono ora oleh neh ya ora oleh gak oleh dadi katakanlah satu musim iku jatahe mesin telu untuk anu tim pabrikan lho kuwi misalkan telu kok nganti rusak kabeh ki wis bar wis gak oleh wis buyar wis gak iso balapan meneh. Terus nah, kuwi sampai teko ban kaya apa bahan bakar barang kan ngono kuwi ya pernah. Ya nek bahan bakar dibatasi, bahan bakar itu dibatasi apa liter per kilo kan arti apa? Dibatasi, bahan bakar dibatasi juga. Dadi yo orang guru terima banter ya kudu yo wis sate bener-bener yo. Kudu irit. Maksudnya apa
jarak semene dan waktu semene iki ban bakar iki sakmene bener-bener ya, diperhitungne ya. Tahun piro kae? Tahun 09 apa tahun piro kae? Tahun 09. Sebelum Masehi. Tenan jarko iki ya arep finish iki ngenteni bensin tau. Nonton Pak Wi. Tapi jenenge apa jiwa sportivitas tinggi, kompetitif tinggi. Pokoke paling yang bari dhek ya iki tekora apa jenenge? Aku kudu finish lah, mbok pecane kudu finish tuntut Pak Wi. Motor semono rek. Jadi nek abote mbok ngerti ya, tapi ya gede lah. Ya kudune abot lah wong semono gedine. Tapi lek koyo ngono ki apa motor GP ki koyo ban barang ditentukan ya. Maksudnya ditentukan pabrik. Iya, ban-bane dum-duman, dum-duman. Lah dhisik koyo ora ya. Dum-duman piye? Hah? Dum-duman piye? Yo enek vendore enek. Enek vendore. Oh, berarti satu vendor ngono untuk keseluruhan apa peserta kuwi mah ya. Iya, nek biyen sih iso milih. Biyen iso milih Bristol apa Michelin. Oh, iso milih saiki gak saiki ditentukan. Saiki Michelin to. Michelin. Tapi kurang mau dianu lho kuwi, dikopcak lho kuwi, arisan lho kuwi, ban kuwi. Yo menang tender apa ora ngono kuwi. Ora. Dadi apa jenenge ban kuwi soalnya tahun wingi kuwi ada sing protes. Dadi iki kok aku oleh ban-banan apa ban-banan. Ban-banan. Aku oleh ban plastik. Ora tahun wingi ya apa nek aku gak salah moco yo kene sing protes dadi kok aku lah dum-duman ban produksi lawas ngono lho. Nah iya, iya. Sing iki tahun iki kuwi di arisan kuwi, arisan di kocok ban kuwi iso milih kowe apa iso milih dhewe kowe pilih medium, pilih hard apa pilih soft. Cuman minggu di anu di arisan ya gak salah di kopiak minggu tadi ya, apa jenenge? Jumat Kliwon apa? Tuh baik. Arisan Karang Taruna mugo muwe. Oh, ngono ya ya. Jumat Kliwon ya arisan ora bohong lah teko. Ngisine awak. Wi, dadi ben-ben mesti ora nek kecurigaan oh apa jenenge aku sengaja diwe ban lawas ngono kuwi ngono. Setiap arep apa gak ngerti ya, teknisi detailnya gak ngerti ya. Nah kayak BBM. BBM ya? BBM kuwi apa sing tinggi? Maksudnya ya pertalit kan ya mungkin. Bensin kuning. Bensin kuning. Apa bensin kuning? Apa ya gue ya? Gak ngerti aku ya. Ya mbak ya, sama ini rung ya. Maksudnya bahan bakarnya apa ini rung. Tapi nek kuwi bebas ya bapak. Nek menurutku sih bebas kok ya kan nenek aku tahu dulu kayak kan sing ning IG no kayak kan enek warnanya abang barang no gitu orang ngerti ngisi ini orang ngerti pertalit apa pertama turbo enek aku tahu nanti sing ngisi ini gawe jerigen di sok nih ora di sok nih jerigen gak apa loh sih mesti masuk botol TM cok botol GP ngisi bensin botol TM karena torong, karena torong. Iya, tak mungkin apa beli. Iya, orang ngerti. Aku tak ngerti. Iya, orang ngerti. Aku tahu dulu ini neng IG gue ki neng apa neng real gue. Evan malah yang pit stop tu kan? Evan kan enek sing gawe kabel apa selang no kayak lo, di gendong tapi. Nek enek tau sing modelnya kayak jerigen dawa ngono kae lho, dawa terus enek ora enek selange modelnya kayak lincip ngono, labar ngono terus langsung dijungkile ngono. Kuwi langsung ngisi. Kuwi mungkin tapi ngisine lek wis arep lekas kuwi lho. Ning pit stop kok. Dadi cepet-cepetan ngono kae lho. Aku ora tau, aku ora tau. Ora enak to lek motor GP kayak ngisi bensin lho. Pit stop ora tau to, Pak. Nyetater kerep ngerti. Nek nyetater prayo disurung ngono kae lho. Iya, satu ora lho. Tapi masa ngudrak jane drak Rodris Ponorogo ya guys surung. Lah mesin. Saya drak barang yo gawe mesin lho. Lah ya kuwi malah. Lah bong gawe bur kae. Loro. Gawe bur. Ya bur. Kosan lah kayak sing sanggup samping nuga ya betul. Iya, tapi untuk burma. Tadi si cing aku kui, aku mesin kui alat kui sing dunia ni kerenge, ya tu kerenge dunia sing aku alat kui itu bur, iya kau bur kui tapi itu bur kui sing nomor loro kui nganggo apa jenis bane buri ditumpang ni alat baru diuper. Kui tadi ada dua cara. Lah ya, sing kayak burui kan kayak tinggi nyepot ban truk ngono kae. Marete itu jare kayak gini. Ku jenenge apa ngono kui?
jenenge ya bur. Jenenge mesin poke. Bur lah poke, burung ngono kuwi. Tapi disuruh disuruh nek glusuh ora, pas glusuh ya nyang masal. Kuwi lagi disuruh. Nyang masal ya disuruh. Lah yo ngertiku kan yo kuwi, dadi ngertimu pasti bo. Pasti bo. Delok aku pasti bo. Yo tipikal dhek apa sih entuk delok apa. Anarkis. Ora tege ndelok apa jenenge sing sing senenge ndelok pasti bau ngono Pak. Kancane dhek kan main game ngono kancane ndelok MotoGP ya to. Oh Rossi tipe lagi lah. Rossi tipe lagi. Ora mending seru. Jenenge menari-nari di atas penderita orang lain tanah lain gitu. Kuwi-kuwi MotoGP. Tapi harapi apa ya time Suzuki enak jelas ya. Suzuki gak enek wingi wis god B wingi wis perpisahan koyo Suzuki Kawasaki sak kabeh ya berarti Kawasaki Suzuki ya iya enek Suzuki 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 koyo enek peta peta pembalape mir iku pindah ning Honda karo Marquez wah oh, iso rame iki Alex Green ku pindah ning ngendi lali aku Yamaha Yamaha ketoke kita Yamaha ketoke lho berarti sing melu Honda, Yamaha, Ducati, KTM, KTM, KTM dong ah. Lebih banget Mas Adam. Wingi enak anu apa jenenge aku malah kelingan Mas Adam ya wis. Iklan iklan Tokopedia. Tokopedia. Mas Adam kan lagi brand ambassador Tokopedia kayaknya. Ini berita ini. Apa Mas Adam cukur kumis iki ada tanda-tanda apa ya pembelung rabi Mas Adam cukur kumis lagi tanda-tanda akhir dunia ini bahaya Mas Adam itu kan nanti mau KTM KTM itu KTM ini loh KTM melu melu Jialing melu no. Garuda Jialing Garuda Tosa Tosa tapi ya gerobak berarti ya grup apa tuh mau ya KT apa jenisnya Yamaha Honda Ducati Ducati nek loro long tim tapi bodo-bodo Ducati nih Ducati yuk Yamaha barang kan ya long tim apa Honda ya long tim Aprilia oh Aprilia KTM KTM ya nek apa nek wes ya wes Suzuki Suzuki gak enek Suzuki enek wah reman banget padahal Suzuki api-api ke Alex Green Alex Green nanti pindah nanti lagi Alex Green ini gak salah yuk pindah duh ya nanti aku lali aku apa pindah Yamaha tapi yang boleh ya oh udah oh pun bantu gue mah KPR yang ngonong gue pindah gue tadi ngonong gue kita menemui oh angger jeplak ini masa mungkin fan mau tuh pindah kata minul gak curi Mas Adam angger jeplak oh tak kira ini sing informasi yang valid tenan itu Alex Green ini pindah Honda LCR oh, LCR Honda Amor Nakagami. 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 Siapa? Nakagami. Apa sih dia mau? Lek sing sapa sih? Honda sing Honda apa? Ijo ya apa? Coba Honda ijo. Kok ijo? Anu ne motor anu ijo. Asline Rossi kuwi ta? Kuwi Honda kuwi. Castrol kuwi lho. Eh Castrol. Ya kuwi ACR itu. Apa ACR ya? KTM Indul 5 lho. Ya KTM Indul. Kurin. Ya kuwi apa jenenge Honda ijo apa ene lho. Ene lho Honda iso ene. Apa abang ngono. Honda ki abang. Ya kan warnane iki ya nek apa jenenge dhewe Honda abang. Yamaha biru Suzuki Yamaha biru atau Yamaha biru karo biru. Yamaha ki biru-biru Bukari. Biru S-Line. Biru Bukari Suzuki ya biru. Biru-biru biru biru langit. Terus apa jenis Ducati abang KTM Moren abang podo karo Honda Aprilia ya abang podo abangnya beda tapi ya apa podo sekilas neng MotoGP Aprilia kuwi ditulis ijo soalnya ya oke padanane mau ijo kuwi tapi corporate tetap abang warna kan setiap brand kan biasanya duwe warna apa jenis corporate warna corporate warna branding ya sama sing warna sama apa star apa wui sing Nguni Rossi star syndrome star apa apa Nguni Rossi star ya udah star mau tau dulu bener ya mah star movie star apa wui movie star movie star kan ya abu-abu ya karo biru ijo ijo ya ijo ijo biru
Jukar biru. Jukar biru. Biyen nek biyen sih kuning. Tapi kuning kuning ki ya Yamaha tau kuning. Racing asline kuning. Kamel iya. Kamel kuning ya. Iya. Mending. Kuwi Rossi kuwi. Rossi. Tapi saiki sayang ya. Apa sponsor rokok gak oleh ya? Ora oleh saiki. Wis apik-apik lho. Dhisik Marlboro. Marlboro sandar. Ducati. Sopo? Ducati, Marlboro men Ducati. Maksudnya pembalape sapa to? Wong sing 76 no enak, Bro. Grindo iki. Kira-kira Grindo. Oh, kalau 76 bom nek mungkin ya nek saiki sponsor rokok ke oleh mungkin 76 lebu cuman saya jarum terlalu mula 76 jarum bolt saya ini sih lebu bolt oh iya bolt ini lebu bolt antangin iya antangin terus karo MS Glue nih kata MS Glue lebu iya ada lah MS Glue lebu wih antangin seru aku antangin terus apa jenenge ya gue mau antangin bolt rider gue karo rider jarum tuh gue jarum tapi kan gak loko-loko apa jenenge rokok ora oleh saya gak oleh soalnya ning F1 pun juga oleh kuwi kaya apa jenenge biyen Marlboro ki sempat apa menyusup Mission Vino kan biyen nek Mission Vino asli Marlboro kuwi iya iya cuman saiki kaya gak oleh yen iki terlalu Marlboro kaya gak oleh terlalu rokok padahal apik-apik biyen livery kok livery kok rokok wis sangar kaya Ducati lagu Marlboro udah Kamel wis Yo, ya itu. Yamaha. Ya Yamaha Kamel. Yamaha Kamel, mele sangar. Ya Honda urung ya. Ora enak ya. Ora enak. Honda kan biyen Repsol, Bos. Repsol. Repsol terus. Mesran ngono urung tau. Mesran ben tongwan. Tongwan ngono mending jane. Lenen ngomong ati Honda sponsornya Mesran apa tongwan adalah bom-bom kemaki. Baik yo lidul aku ngono mesti. Lele. Kuwi. Saya ini sayang rokok juga oleh padahal yo kayak mbiyen apa jenenge Fish Air Marlboro mbiyen ya apa inspirasine kan yo kuwi kuwi Marlboro Caltech dari yo kuwi lu wawas banget lo kuwi ya, tapi kan apik tenan lho tapi dadi apa identik apa piye yo ngarane saiki lek wong are apa golek Fish Air Marlboro lah larang gitu karo Caltech kuwi Le Fisher apa jenenge warung kopi. Ini mau Fisher 76 lho cara saiki sik oleh ya. Berarti saya Indonesia iki ya Pertamina barang is. Pertamina apa Pertamina terus Antangin iki ya kopi. Ya besok kapan-kapan nih kayak MBSE lho. Kayak nyponsori motor GP lho. Motor GP. Angen-angenmu. Ayo ini siaran guru. Angen amal beli. Ayo kok kecang. Warap siaran lho. Aku nerana belinya udah gelem. Aku nerana beling. Lu malah males. Rasidho. Iki ya alhamdulillah ya maksudnya iki kapan ya maksudnya Mandalika ya tahun ini tahun 2023 jadwalnya udah ngerti deh biasanya awal tuh kayak awal tuh dia nek kayak tapi kita iki dipindah akhir tahun deh malahan kita iki barco Sepang balik bu udah ngerti alasannya apa kita iki dipindah akhir tahun 2023 Kuro-kuro aku. Apa? Udan. Ora nek pawange. Lah justru akhir tahun malah. Oh, iya bener dadi nyapo kok tahun 2023 kuwi dipindah. Ya. Dipindah akhir tahun perkara Dorna kuwi yakin wah apa Indonesia akhir tahun ora apa-apa. Udan ora apa-apa. Pak Jokowi Pak sapa? Pak saiki menporane sapa? Erik ya, Pak. Erik sapa? Menporane sapa? Menporane Raru. Aku tuh lawan aku lek ngomong politik. Ora maksud e politik. Pokoke Pak Menpora ngomong, anu lebos aja akhir-akhir tahun to mer apa klebus anu musim. Dedon-dedon ngeyel. Lah ora apa-apa lho nggonmu enek pawange lho. Ya wis santai-santai ngono kita isih ngono. Terus kaya kuwi ngendi mau jenenge sirkuit apa? Apa? Mandalika. Kuwi nek misalkan ora tinggi GP no tinggi apa? Ya superbike ya nek. Superbike ya nek. Kuwi setiap apa? Maksudnya setahun sekali apa sebulan sekali tapi apa? Iki kabare kok ora kaya enek ya. Maksudnya iki lagi nyap penggarapan apa ngono kuwi kaya ora enek beritane. Ya awal-awal kae pas anu kae. Tapi saiki kaya wis kari apa jenenge infrastruktur pendukunge tok ya. Kaya sirkuit dhewe wis siap kaya hotel-hotel sekitare terus apa lah apa tribun-tribune kaya sing ngono kuwi. Nek motor GP ku setahun sekali, Bom. Kuwi motor GP. Cuman kan sing dadi pertanyaan kuwi
kaya Mandalika kuwi apa kan urung karuan setahun sekali tinggi ngono lho maksudnya tinggi motor GP ngono kono. Ya super super bike kuwi ya tinggo. Kuwi super bike kuwi setahun pisan. Oh, terus ya kaya is kaya Asia apa ngono kuwi ngono kaya ora sentul to. Ora ngerti aku. Ora sentul to. Oke sing gede-gede lah kaya ini ngono kae. Iya. Gede-gede. Balapan apa? Internasional gitu iki kanggo ning. Iya, internasional. Ya berarti minimal kuwi mung kabeh balapan lah nek iso kuat niku. Ya ora balapan jaran, balapan jaran niku. Iya ya. Kok iso balapan jaran, balapan ngocok kok ning ngono iki. Ngawur. Ora pokoke tak pikir ya kuwi kari anu ya, kari PMKP apa yang kan Pemda niku ngono lah piye ampe anu niku. Yo sing dadi pertanyaanku kan semono gedine kayak semono kae. Mosok to ngene urung karuan setahun pisan kan ngono. Artine kan untuk income-e apa nutup ngono. Tapi kan kuwi street circuit tembem kuwi. Kuwi kan kuwi konsepe kan street circuit ora nggo balapan. Kuwi iki koyoke ning sekitar kono iki dibangun koyo perhotelan apa segala macam ngene kono kuwi. Emange oleh dinggo dalanan umum kuwi. Loh, oh bocah e. Yo ra oleh. Oh, sembrono. Kowe pengetahuanmu tentang dunia pembalapan itu ora pali. Kowe ning Singapura ning Monaco kowe ngerti wae ning balapan F1 kae. Aku ngerti aku ning Monaco. Ngerti aku Monaco. Monaco ngerti ku ning game. Oh. Kuwi enek ning balapan. Ning game tapi kuwi ning Monaco sing paling angel dhewe cuman tapi kaya Mandalika lah. Oh, Mandalika ki meh kaya Monaco. Jere digawe ngono. Heeh, cuman tapi udah dalan umum kuwi ki ya dalan apa jenenge wisata ngono. Wisata. Wisata ya hotel mbawa apa konsepnya ngono lho nek. Berarti sing wong arep lewat kuwi sing ning hotel ning kono kuwi apa ning wisatane kutho. Iya sih koyoke. Mungkin pengembangannya ke situ. Maksudnya gak sing kaya Monaco sing apa dalan bener-bener dalan umum banget ngono ya. Umum banget enggak. Kalau di dalan umum ku misalnya di polisi tidur. Kasih Indonesia ya. Indonesia. Mantap. Dicor di polisi itu. Bila pater-pater. Khas. Berbagi tanggone. Plus 62 lagi sudah ada ngono. Berarti ning kono intine fokusnya ning wisata ya sih. Ya. Kayak motor GP kan eventnya gue gerdinge mendongkrak wisata nih kono ya. Kan ngono lo. Ya aslinya ya bener tinggal wisata mereka no kan koyo Lombok ya. Lombok iki kan apa kurang lebih apa luwih apik ning mbak luwih rame ning Bali timbang Lombok. Yo, dadi sine mendongkrak kuwi. Dadi menarik ben rono. Ben rono. Dadi yo dadi iki konsepe street circuit ning kono gak cuma untuk balapan, gak cuma untuk sirkuit ning sekitare kono ning komplek e kuwi, yo ana perhotelan apa segala macam. Tapi ora ana polisi tidure. Aku ora polisi tidure. Pinggir-pinggiran kok enek apa warung tendo gambare lele karo anu. Amongan. Jadi ketoke semi tertutup kok ya. Iya. Semi tertutup. Aslinya ya bener di apa umum tapi ketoke ora dienggo sirkuit ora oleh dienggo liwat ya. Kur sekitar sing nek misale iso dienggo lewat umum kan nek sing dikmen kan aku maca sekilas sih kaya aspal iki sing larang lah, sing ngene lah. Artine kan ketika aspal kuwi larang kaya-kaya eman-eman artine. Oh, iya engko perawatane. Sedangkan kaya ngene-ngene kan bayar pajak kan telat-telat ngono kaya. Iya, mencerminkan kuwi. Tapi kan aku wis bayar. Oh iya. Pajake telat-telat. Tapi bener sih mau kayak perawatan mahal ya misalkan wis dibuka bener-bener dibuka blak ngono untuk umum ngono ya wis ora nggur apa jenenge. Oh, ya ranggur motor api. Ya kuwi lho, maksudnya lek dibuka umum iki panggah dikek polisi tidur karo walung pecel ngomongan iki kan. Pusing liwat ya lek kene. Lha kapan kae pas ya digelar pertama kali kuwi lho ning gunung kuwi wis enek wong ndelok. Kena tenda biru ngono. Tenang iki. Dadi rada ados ya bener tapi ndelok ya sangka waduhan yang gunung bukit. Gak ngerti tiket tadi. Ora lah. Sini kuburan orang gitu. Iya, di kuburan orang orang gitu. Iya. Indonesia. Indonesia. I love you boy.
Tapi nek misalkan apa jenenge bener-bener iso liwat ngono koyo mending sih biar ya, mencoba liwat kono ngono. Piye iso ra mungkin eh. Ya maneman perawatane. Baru dewe ya ditutupi terpal. Pasare biasa. Tutupi terpal. Nek ra ngono lho gere-gere kan bener ben sore njambi ngono njanggol. Capek-capekan to capekan ngono. Kerjajali montor. Jajali montor terbang leng-leng ning ngono. Bener ngono ra njajal montre njajal cabine. Kedis ora kira. Tapi yo, yo misalkan terus dibuka ya kudu ni yo semi lah kudu semi tertutup misalkan ini kono sekitar kono memang jalan kui kanggo street circuit untuk akses kaya apa hotel untuk apa ya terbatas kanggo tamu hotel ya bapie nu mungkin sih iso dikontrol gitu loh. Oleh iso rasa ritek di ngeben lu hap bener-bener apik tenan. Dan rasa ritek income income tambahan income kan yo rapat ini balapan kan yo rugi. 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 Kayak biasa nih kanggo nih kur motor GP, motor GP rong karuan setahun pisan. Yo setahun pisan, setahun pisan. Tapi kan rong karuan nih kono. Iki pun apa? Iki rong karuan setahun pisan lagi, sebakal lagi. Soalnya yeah, yeah. Iki dino, kui akeh banget sirkuit anyar. Nih India pun iki yeah, lagi, yeah. Lagi anyar lah. Kui, nah aku krungu, kui bakal digilir. Jadi sing tahun iki kanggonan, tahun ngarep rong karuan kanggonan. Soalnya yo di dunia planet bumi iki sing akeh sirkuit lagi dikopyok di anyar lagi. Anyar India. India. Ana to sitok ngerti aku. Pokoke sing ngerti ku India aku. Dadi kuwi digilir dadi katakanlah tahun ini Mandalika kanggo nantang ngarep karuan. Ganti India mbok ganti Cina kan Cina ya nek biyen tau ene saiki ra tinggu. Saiki ra kanggonan. Iki digilir. Soale wingi sempat durna ngomong kuwi nek apa kabeh saya nak sirkuit sing masuk kualifikasi apa masuk spesifikasi di kanggo ni dom. Aku Marquez gak setuju apa karena beberapa pembalap dia gak setuju. Kesel bos. Bos. Misalnya maksudnya gak anu lah. Gak mungkin ya kabeh di disambangi. Tadi kau yang digilir wibah kali. Pirang anu tu pirang maksudnya pirang if balap tau balapnya gak ngerti aku satu musim ku berapa gue. Tapi nek kaya nek wingi ku dikurangi berkorokan pandemi beberapa sirkuit kan skip kan iki tahun-tahun iki kaya tahun anu dibaliknya tapi kan meskipun itu dibalik nih ke nomor pokoknya Marquez sih apa karo pembalap dia iki usul iki satu musim ku maksimal iki sekian balapan gitu. Balapan gak oleh luweh nek luweh remuk awake ngono. Tapi nek satu negara sing pirang sirkuit itu ya. Yo kan Spanyol kan yo kan Italia yo oke. Italia oke. Dadi kudu niku ya di anu ya dibatasi ya satu negara satu. Kan sirkuit e gandeng ae. So waduh sampe tok ae. Sampe tok ae waduh. Ya yo kok ngono kan sak negara nek pirang sirkuit niku kudune yo. Hei Bang bisa laptop tu, rana itu tapi ya. Tapi pemasukan yo neng kono yo gede loh gunung gue. Jadi pembalap okay, okay, kono. Oh, iya. Kalau dari siapa jenenge? Nah, pembalap saya sing andalan dari Spanyol atau Italia. Italia. Ya, iki ya untungnya tahun iki Bagnaia, Songko Italia gitu, motor Italia. Lagi iki loh. Lagi iki. Bom. Kalau motor Itali aku jadi bangga lagi. Calonnya tahun 2024. Bom jadi calon. Bom yang Itali jenenge ora bom. Bom bio.